Nduk, ya. Jenenge Ninaga kini. Masih coy. Darbane sang luar biasa, luar Ngapunten nggih biasa. Pak Dalang. Oh, mboten napa-napa. Jos hebat. Heeh, wis gek dikemasi engko gek kondur gek bubuk sesuk sekolah. Mesakne beton, Nduk. Ya. Ya mergo sing kagungan dalem menjane Pak Suyata iki ngersakne bintang tamune nyampe goro-goro Mas Gareng. Nggih. Ya kudu tetep konsisten dan konsekuen mong wis duwe tembung saguh kuwi lah. Ya bagaimanapun situasi dan kondisinya. Muga-muga ndang sehat ya Nduk Cahyu ndang. Jendang pulih suarane melih. Wong mergo isih diangen-angen tiang kathah ya Pak ya. Iya. Iya. Aja ngombe legi, aja ngombe ese. Disingkiri. Dadi sindan-sindan iki kudu ngerti mergo sing didol lak suarane to. Leres. Sirikane loro aja nganti dilanggar. Oh napa pangone Men Pak? awet suarane sindan-sindan waranggono ki dirungokne kupinge doan. Wanda. Prima. Opa. Dirungokne ben suarane awet lek miturut teorine Pak Kangko kuwi loro kudu disingkiri. Siji aja kakean gorengan, loro aja kakean lanangan. Dadi lho. Balike yo rono meneh. Ya, es gehan Nduk Cahyu Sedang istirahat no. Jan sapa lho? Wong nyawang bocah semene iso piyayine semene, suarane iso bagus, jogete iso luwes, nek ra kesengsem kok ya kebangetan. Jane lok luar biasa. Sesuk merdeka bae pomo longgar wis sehat ya budal nek. Kanjur neh wedine kok engko jek rung sehat ya laren sik ora apa-apa. Pak Kangko manut. Mangane ya, Trek. Ya. Ayo Nduk Lintang. Ya kerasa kok rumah saku wektu kok iso cuwepen ya Mas Gareng ya. Cahyu manten nuwun ya. Nganggo tas cangklong kaya arep mangkat sekolah. Mini carry lho. Iya. Mini carry kok. Sing mari semangat yo miku deng iki. Lah iya. Kok yo nang nyaleken kok yo. Iya. Jan kaya aku mbiyen ya Mas ya. Kayak aku mbiyen. Ora ngerti aku cilikmu ora ngerti anak. Rohku wis gede ya. Aku mbiyen yang ana
nggawa jajan, nggawa susu yo. Tak gawa sangu ben ra ngantuk ngono lho Mas biyen. Indomie barang itu. Nggih ngoten Bapak. Yo bot-bote ora ngantuk ben tetep semangat. Biar tetap Nggih, semangat. alhamdulillah. Sukses selalu ya buat adik Kimora. Mas, kok jumbo apusi lho mantuk duwe aki lho ya. Ora kuwi mase kok. Lah nggih aku Kandung. ngeleke. Ning aku gumun lintang lho, awakmu kok ora iso gedhi panggah tipis ya ta. Kan dhisik ki semene iki rek. Ning kaya ketok awet Monggo mangane akeh lho ya An. Sinten? Iki Malah nganu ketok awet nom ngoten lho Pak. lah ya awet tipis di sama kok pikir kaya triplek ya, Nduk. Yo triplek lah yo. Ya masuk lah. Nembang ya nak ya. Nggih. Nembang. Lagune apa nak? Manut, iki pamundhut wis diaturne kabeh kok. Nggih, koleksi ra apa-apa padatan ngaturke apa dangdut ya entuk. Campur sari ya Campur sari oleh. oleh. Monggo manut Nduk lintang. Nah, ya. Nah, dibebaske. Sing penting mamundhut saka Pak Yoto. Nggih. Ingkang lumantar WhatsApp wis katur kabeh. Nggih. Langgam mawon nggih Bapak. Boleh? Boleh, langgam, boleh. Nah, apa langgam apa? Kelinci ucul mawon pun. Oh, kelinci ucul. Oke. Ya, ning aku njaluk di ben krasa pelok barange dibawani sithik Asmara Dono. Oh nggih. Nah, digen krasa peloke barang. Nah, iki. Siap. Nah, yo coba kaya ngopo. Duh. Saiki ning SMA ngendi, Nduk? Tang, Cahayu. SMA 1 Puncu. Puncu. Nggih, Puncu Cedak. ikut Kediri juga tapi bagian kabupaten Bapak. Oh, kabupaten. Nggih. Nggih. Cedhak anu kayak Karangdinoyo ya. Karangdinaya. Wah, iya. Bapak pernah pentas di pasar Nggih. Karangdinoyo. Pasar nggih. Deh. Iya. Nah, deh. Wis duwe pacar urung sampean? Dereng. Oh, dereng. Alhamdulillah. Hati-hati lo ya. Napa Pak? Lek pacaran hati-hati, pomo duwe pacar lo. Oh nggih. Masalahnya piring beling ya, Reng. Nggih. Apa itu Mas? Piring beling. Ya mau lho nek wong lanange kaya piring atom, nek wong wedok kaya piring beling. Nek nganti leno kok tiba, nek wong lanang piring atom kuwi iso desok. Iso. Dibalekno iso kena. Iso kena. Lek Nggon kuwe ya beling nek ora iso- kena ya Mas Nek beling ora kena Udah blosing. beda rasa ngono ya. Hah? Beda rasa. Oh yo gak ngerti nek kuwi aku gak paham. Maksudnya kan gak podo kaya lek awal. Oh gak padha kaya yo bener. Nah, jenenge wis sigar merapat kok. Yo ning tergantung kok ono piring kae yo ndelok tibone, nek tibone ning lantai keramik pecah, lah nek tibone dhuwur kasur yo jek apik sih. Iya. Sampun ketemu no. Sampun. Ya. Mangga. Kelinciku Ya ditresnani wae nganjuk lho Reng lintang iki. Nggih, mboten maidu. Mau bengi ya saka nganjuk ya Tang ya. nggih, minjing nggih dateng Minjing kali nganjuk. panjenengan. Rong bengi mau bengi karo Mas Akbar. Oh nggih, Terus, Mas. Nggih. Dalang Allahu Akbar walillahil hamd. Ora kena ngono. Nah, jenenge Sesama namanya seniman. juga gitu. Ini kan ora nganggo Allahu Akbar. Kan enek Akbar ya. Baik loh itu Mas. Yo sesama seminan. Ojo seniman. kleru, sampean ki iri to. Seniman. Jenenge sampean sapa to? Jajak. Pak Allah- Gareng Jajak. Allahumma sholli ala aku mah. Didik Sudrajat iki jenenge. Genepi sarjana seni. Oh iya. Purwodadi. Purwodadi. Nek aku karo Akbar ki ora nek balung rine kok. Kae kaya dene anakku kaya muridku dhewe biyen rong payu we kerep ning nggonku. Leres. Wis njaluk izin Pak kula niru jenengan monggo. Lho piye ta? Aku iki Nggih. kurang piye dadi wong tuwek. Ya, sing penting tetep guyub rukun. Amin.